Sarah. Kita sampah ta? Kita sampah. Kuwi no. Apa? Motor ae layangan ae raneng angin barang yang ngulukke ae. Kecil, ada kecil. Apa? Ora apa-apa tak konten no. Ayo Dola. Ayo lah. Cira. Gagal Pak. Angel raneng angin iki raneng. Cek. Cemplung engko. Aku aja. Aku pengen tujuh. Adek-adek genten. Aku sih. Yo. Ciran. Pulang. Enggak tahu masakan.